Ya bar iki mandhap. Aku kayak limbukan nduk ngempet ya ora apa-apa. Sami berarti. Heeh, engko uyu-uyuan ya, Nduk. Tegese kamar mandine lak loro, ngono lho kowe ning tengen aku ning kiwa. Stop yo, Pak. Stop. Intermezzo. Mboten pareng ngoten niku. Karo anak wedok mboten pareng nakal-nakal Pak. Nderek wungon saking Kartosura. Ayo. Saya tak tak wacane. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Saking Sugeng Santosa. Oh, alah, Pak Sugeng to. Ayo, mangsamu to sura kuwi tok napa piye? Ana sing ngersakake ya karyane mbahmu saka Blitar, Mbah Sukron Suwanda, Ula Tampar. Coba jumenenga, Nduk. Ha iya. Ula Tampar nalika diasta karo Mbah Sukron pentaske ning Rebu Legen daleme Pak Anom Surata diparingi judul meneh ya kuwi Nyidra Asmara karo Pak Anom. Wah iya, nggih. Bisa Ula Tampar, bisa Nyidra Asmara. Nggih. Bawanipun pangkur. Nah, iki Umi kan tembang iki jan bergas iki apik iki. Iya, Ya Nduk, Umi Hafifah Made in Ponorogo. Madek seri angkleng darma ana cerita tingkae ula Oh, iki bae Dik Anin saka Caksi Lover iki bae. Ya, Nduk. Matur nuwun yahene kok. Piyayi Putri kaya urung bubuk horok. Ayo nggih. Nggih. Saking Pak Slamet Bayu Nugroho, Mbak Birgita kemana Pak Cahya kok mboten nderek? Nggih. Benjing menika wisuda, nggih. Mila kedah konsentrasi dan juga menyusun strategi serta napa niku stamina yang baik. Ayo. Weh lah, sarjana seni sesuk dhek. Iya, sesuk melu nyengkuyung rono, nggawa buklet. Ayo, nggawa buklet. Ayo. Sampun. Wes, sorry. Ya. Umi Hafifah cantik sekali. Ayo, ngene. Kula selak pengen mandap nih lho, Pak. Ngapa? Pipis. Alah, ya bar iki mandhap. Aku kayak limbukan nduk ngempet ya ora apa-apa. Sami berarti. Heeh, engko uyu-uyuan ya, Nduk. Tegese kamar mandine lak loro, ngono lho kowe ning tengen aku ning kiwa. Stop yo, Pak. Stop. Intermezzo. Mboten pareng ngoten niku. Karo anak wedok mboten pareng nakal-nakal Pak Dalam. Bu Kesi, kamar Nyapo, mandi nyapo. enek dua to, kamar mandi. Ning mburi lek ora percaya mburi iki. Iya. Enek dua. Kuwi bareng lek Umi ning kene, aku ning kono. Lah ya pipis bareng to. Iya. Iya, ngono kuwi. Tapi iki asosiasine lho. Asosiasine iki lho. Ora. Kari penangkepe kepiye ngono kuwi. Sampun. Nduk, tapi bengi iki ibu seneng banget lho. Nggih. Awake dhewe bengi iki sing nonton live streaming tertinggi lho, Beb. Waduh. 1.600 lho. Iya, Beb. Heeh. Nggih. Tenan lho. Padahal channel lain ini bintang tamune top. Ning kok sithik ya aku yang gumun iki ada apa? Alah, ngene dhewe paling tuku penonton ya dhewe ngono. Loh, penonton iso tuku lho, ora percaya coba. Kowe penontonmu iso langsung 10.000 ki iso. Iya, Nih baru ngono kuwi arep nyapa ya ngono kuwi.
Ayo. Ya matur nuwun para sutresna, para subscriber Kuntadi Channel sampun kepareng gemati karo Madangkara. Ayo, terima kasih, terima kasih. Ya Nduk Umi, ayo. Engkang samya Jemburayu Nderek wungon saking Kartosura. Ayo. Saya tak tak wacane. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Saking Sugeng Santosa. Oh alah Pak Sugeng to. Ayo, mangsamu to sura kuwi tok napa piye ora. Lah kula ngertose to suruh nggih namung niku. Lah, kowe kurang jembar dolanmu ki ora. Nggih. Iya. Jenenge ula tanpa. Apa? Aja oleh guyu sik to. Kowe tak kei pertanyaan gelem ora? Apa, Mak? Warung apa sing paling atos? Warung watu. Ora kok Sik, ya. sik. Sik konsentrasi sik. Wah iya. Jenenge ula tampar. Kuwi lho bukesi bareng kok elem malah penontonnya mudhun 100 malian iki. Malah 1500. Yo naik lagi yo naik lagi. Ayo. Saking Tira Putra, Mas Ulomo kan nyekar Padalang. Nggih. Nggih siap mangke. Ah nggih. Mugi-mugi mangke bar niki tasih wekdal ngenten sing ngersake Lintang Asmara mangke. Mas Sulomo, mugi-mugi kalih Mas Wawat nggih tansah pinaringan sehat lan pinayungan. Ya. Wani gonja garwane Sang Mahawiku Nano hanenggih kinaga kentong ana Mas Ujar kok kono Mas. Sesile nyinaga kini Bakso. Gelang alit sinden kula ngening sala Lali ora lali mreng bumi kelahiranku
Alhamdulillah kowe nembang mundak neh 1600 Ayo matur nuwun karena ada ucapan maskotnya Sinden Madangkara yaitu Bu Kesi, Mbak Umi, Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Tuti, Mbak Lia, Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Kok sebut kabeh? Heeh, ndak. Lah ra sebut kabeh kok ndak mlecur. Ayo ngono kuwi iki. Nggih. Saking Pak Yatno Mudin Tegasari. Lah nggih, mliwis nggih semangat buat Pak Cahyo dan kru. Moga selalu pinaringan manfaat berkah samudayanipun. Nggih matur nuwun Pak Mudin, matur nuwun nggih. Ya Konangan Sri Angkleng Dharma Mula tambar nyilet naga kini Ulas balik Ayo Kak. Oke. Pisik ra apa-apa kono. Berasa ta panjenengan adem kaya ngene kok. Ayo. Iki awake dhewe iki banget lho matur nuwun karo kejaba warga masyarakat Tegasari ingkang lenggah wonten ing Mliwis mriki ugi ngaturaken panuwun dumateng niki lho balik teng subscriber Kuntadi channel. Niku komene niku rata-rata niku mesti sopan-sopan, alus-alus. Tidak merendahkan, orang banding-bandingke kaya ngene iki. Heeh. Panjenengan wis tertata wiwit awal karo moderatore Pak Dwijo dan kawan-kawan Pak Joko Marsito. Wis ditata supaya apik terus mergo iki awake dhewe iki nyebarke budaya. Sing budaya wayange kebak nganggo tata krama nganti iki lho deboke kenapa kok ana loro ngisor karo dhuwur ki lak kuwi nggih tata krama. Iya, ngono kuwi. Sing luwih sepuh lungguhe ning dhuwur, sing enom ning ngisor dan lain sebagainya. Ya, wis muga-muga langgeng kados mekaten menika mboten perlu kata-kata watonipun menika tertata rapi dan sopan wis matur nuwun banget. Heeh, ngono kuwi. Yo Mas Ulama ya Mas yo. Ayo. Lah aturake iki nek sing ngersake Lintang Asmara request saka para kadang-kadang YouTuber iki lho. Ayo nggih. Tak patuti musuke karo awakmu ya, Nong Winong ya. Ayo nggih. Lah kaya apa? Ayo Masul ning daerahmu dhewe los kowe. Nggih. Biasane iki lek tanggapan dhek iki adoh dhewe saiki cedak dhewe. Ayo. Syukur.
Kalih titip dumateng bapak-bapak ing wewengkon mriki mbok menawi niki Mas Ulomo ki sluda-sludu teng pundi mangke mangaru-arui nggih. Ayo mergo ya klebu rombongan Madangkara. Ya nggih. Ayo Sul, endi Ulomo mau? Mangke wah. Malah ning kono. Ayo Nong, kancanono ki Nong. Kaya angka 10. Ayo. Sul, desamu apa Slumbung apa, Sul? Sidomulyo Sumbung, Pak. Sumbung apa Slumbung? Sumbung. Sumbung Sidomulyo. Aku wis tau mampir kono lho mbiyen ya. Nggih. Ha iya, kanca-kanca mau do mampir mboten? Pinarak wau, Pak Heru. Alhamdulillah. Kok sugo napa teng mriko? Susu. Wah iya, gizi kuwi penting iki. Ayo nggih. Kalih gemblong. Lek kampunge jenengan mboten bersih dusun, mboten wayangan ngoten. Ringkitan, Pak. Alhamdulillah. Sing asal sapa? Jenengan dhewe? Mas Sujar. Oh, Mas Ujar. Nggih. Wah, iya syukur. Mbonate. Punate to, nggih. Ning rutin ta mriko niku? Rutin, Pak. Wah, syukur. Sing ngoten niku Pak melu seneng, melu remen, melu bangga. Nggih. Tintang asmara nggih. Nggih, Pak. Mangke kula mampirke melih mboten? Nggih. Kamu sekolah Pinarak. ya to. Sekolah mengke. Sekolah mengke jam 7 kok, Pak. Nah, jam 7 padha aku ya setengah 8. Lek ora ngantuk, lek ngantuk ya bubuk. Ah, ya mau sedina bubuk aku ya. Ayo sak kuwate. Ya diaturake lintang asmara coba kaya apa. Mbak Winong Nawangse karo Mas Prasetyo Sulomo. Yen karo ki awake dhewe ya nderekake rampunge Bratayuda ke para pepundhen Pandhawa do sabet jagong karo Sinuhun Prabu Ndarawati karo Dewi Kunti Talibrata. Ayo ngono kae. Engko bar iki adewe sowan mrana. Heeh, cocok nggih. Yuk dados lintang asmara. Yuk.
Yo jatamu yo kuwi. Serku tak tambahi pisan lho. Aja ngomong kancamu tak tambahi ngono.